Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samburadul. Piye kabare guys, teman-temanku, subscriber-subscriberku, teman-teman sing pejuang-pejuang desa wis padha nyarap apa urung? Ayo nyarap. Wesel aku tes. Pokoke tangi melek. Gugah paeja. Ngelempiti baju, ngelebokni baju ning mesin, saiki wis tes ngumbah toilet. Ayo kita sarapan bakpia. Sejuk kesuan guys, jaga kesehatan dimanapun Anda berada. Aku kulitnya gak seneng. Wes aja suwi-suwi, wes aku selak lapar. Ya wes yuk. Mari sarapan teman-teman. Jolali like, komen dan subscribe. Ya guys. Aku ke kulit iki enggak demen. Kok iki ngangkuak-kuak kan? Apa jenenge? Iya, aku tak cukup mek kur tak cukup nganune to. Jerone kuwi lho isine kuwi enak. Ada kentang apa? Bismillahirrahmanirrahim. Sarapan teman-teman. Telah aku kini kiki nedes, nedas. Kakan mangan kerupuk. Mesti sadar, kerupuk agak seaga. Tapi es nedas. Es nedas. Biasanya enggak nedas, tapi es nedas. Aku ke jarang sarapan guys sebenarnya. Tapi kok jam 10 aku masak sego. Mending aku mek ngombe apa energan apa susu enggak. Mak kulino sarapan besok iki kan. Utang lagi kok dikusas-kusas ngono to. Apa gak kulino papan. Utangnya kok digiling. Iki wis kemis, iki wis jemua. Sesuk wis Sabtu cuwo pedino ya, guys. Kayak ada pergantian tahun. Menang-menang. Meneng-meneng kok wis arep nang. Lebaran dino. Lebaran gini dewi. Aku enggak demen tepung yang ini guys. Tak didili. Ndak sih jingin ini ya wes. Ya wes aku gas gak apa aja nih. Nah isuk ke gak. Gak begitu anu. Nak sarapan aku ke nak. Sarapan apa wae. Sewarek apa wae. Nak urung kelebonan sego ke kaya ke. Rasanya biing no. Tapi saat itu nak kelebonan sego iku ke wes. Duwe rasa warek no. Tapi nak urung kelebonan sego ke kok gak marem. Ya sembuh apa aku tak apa piye noy gak mudeng tapi aku yang nak isuk ngono kuwi
jarang aku sarapan. Sarapan yos apa, tapi nak urung kebenar sego. Gak iso. Petengnya kayak kemeriyuk ngajian. Maksudnya kayak ada yang kurang gitu. Walaupun cuman sambel, tapi nak lauke enak karo sego ya wis parek. Weteng iki kok gak perih ngono, nak urung kelebenan sego ki perih. Perih. Jadi selalu aku masak sego. Masak sego. Teman-teman sarapan opo iki? Nak sing apa ku jenenge? Enak sing Mbak ngisoriku. Mbak ngisoriku jebulan teko Taiwan iku. Jadi kerja ning Hong Kong iki kaget. Ya mungkin pas dekne ning Taiwan kono mungkin dekne oleh kerjaan sing alhamdulillah penak sih. Mungkin oleh kerjaan sing penak. Terus dekne kaburan terus apa mbok dibek. Disono aku juga enggak mudeng. Terus mlayune ning Hong Kong. Jadi ning apa jenenge Taiwan kono kan ceritane dekne lho ya. Taiwan ngono kan jarene kan wong kaburan iki akeh pokoke wis sebagian besar iki wong kaburan ngono lho. Kayak kaburan iki carane ning kono ki di enek dilindungi, enek sing ngrangkul ngono. Lah nek ning Hong Kong kan enggak kan, maksudnya yo nyumput-nyumput ngono. Jadi ning Taiwan ki ning kono ki wis hal yang lumrah ngono jarene nak. Kaburan sing penting kok nak pamane arep balik ngono terus nyerahkan diri apa piye ngono lho. Kayak ngono kuwi, tapi tidak enak cerita sih. Ceritane ngono kuwi terus kayak wong duwe anak ngono kuwi, kayak duwe anak. Ngono kuwi ki jarene ki ya wis enek penadahe bukan penadahe apa jenenge? Enek sing pamane aku bayi. Aku terus enek sing ngurusi lah carane ngono kuwi. Padahal aku kok penak temen sak bebas-bebasnya ning Hong Kong. Padahal ning Hong Kong ki wong wis bebas ya. Arep mleding, arep jengking ngono ki wis kuwarep karepmu. Wis ora enek sing komen ngono. Tapi kok ya cek, maksudnya kok nak menurut ceritane kok iki bebas ning Taiwan. Mung ning Hong Kong iki kan seprapate iki wong lanang gak enek. Iya enek tapi kan seprapate nak ning Taiwan kono kan 11-12 karo Malaysia. Nak Malaysia kan wis kebanyakan penduduk wong Indonesia kabeh, kebanyakan. Aku mlebu ning Malaysia kan kebanyakan wong Indonesia kabeh, pokoke 11-12 ngono karo. Nak Taiwan kan mungkin iya lanang wedok campur baur. Makane mbiyen sering diomong tikungan tajam apa piye ngono gak mudeng ajarene ya wis ngono kuwi pokoke wis hal yang lumrah lah. Kayak ngono. Dadi bocah iki kerja ning Hong Kong ki kaget. Jare nak ning Taiwan ki kerjane misal aku entuk job njogo anak. Jare yo khusus njogo anak. Jadi sebagian bersih-bersih rumah ngono kuwi dhek wis gak nandangi khusus Jogwana. Nak ning Hong Kong kan enggak. Pamane dadi TKW sak omahku ya semuane ku ya TKW dari bersih-bersih dadi jogo anak. Tapi di situ tulisane jogo anak. Dadi ya wis meliputi semuane nak ning Hong Kong. Jadi nak ning Taiwan ya pamane khusus resik-resik ya jare khusus resik-resik. Terus khusus apa jogo nenek, jogo anak kuwi jarene ya khusus kuwi to. Dadi dekne ning kene kaget. Oh, jarene nek aku di sini jobku itu loh, jaga anak. Tapi suruh masak, suruh belanja, suruh bersih-bersih. Beda sama di Taiwan jarene. Kalau di Taiwan itu jaga anak tok. Enggak suruh bersih-bersih rumah, terus tak jawab. Yo nak ning Hong Kong ki ya jobe memang joko anak, tapi pekerjaan ini yang meliputi satu rumah kuwi ditandangi kabeh. Ora gon joko anak tok nek ning Hong Kong ngono kuwi. Beda dengan wong sing soge, omahe gedhi, pembantune kadang enek loro apa enek telu, beda lagi. Tapi sing sak ngertiku sing tak alami ya
ning kene omah flat-flat, omah cilik-cilik ngene ya pembantune sitok ya meliputi kabeh, ya masak, ya resik-resik, ya njogo anak. Sembarang kalir ditandangi dhewe. Piye? Wis jadi kekawin ning ngono kuwi ya wis ngono kuwi, nek ning Hong Kong ngono kuwi, nek ning Taiwan ya mungkin wis beda negara kan wis beda aturan dan alure. Nek ning Taiwan, nek ning Hong Kong ya begitulah. Jadi ya nak dipadak nih ya mungkin waktu ya sebenarnya ki semua orang ki berdua sih, enek sing api enek sing elek. Pas kebetulan dek nih untuk sing api pindah rene untuk elek. Kadang pas pertama nih untuk elek pindahnya untuk api. Kaya aku dari aku njelajahi majikan 3 kali. Pio sing pertama majikan nih ki mau nggak pernah komplit, tapi cerewet pol. Cerewete gak ngelokne aku. Dek ni cerewete wadule ning nggone mbai, mbai nyalurne aku. Padahal mbai kuwi ora sak omah karo aku. Sing sak omah kuwi majikanku, kenapa kok dadak nyalurne ning nggone mbai? Nah, mbai ku nyampe ning aku. Terus aku pindah. Satu tak selesai 2 tahun ning kono aku pindah. Majikan kedua. Sing lanang iku Pio Hansap. Piye majikan iki sing lanang iki mata keranjangnya pol. Mata keranjangnya pol cerewet pula. Uyuh, pokoknya nak ora kuat imanku ngono wis mbuh paling aku wis terkose sais kene. Kene. Terus alhamdulillah aku pindah ning majikan iki. Majikan Joko Paijah iki. Alhamdulillah dari sing pernah tak rasane melok majikan, sing gak entuk piye, sing cerewet, sing selalu dikomplain opo-opo gak bener, ning kene iki adalah surgaku carane. Surga maksudnya balesane dari orang dua iku mau majikan sing kedua iku. Ning kene iki mau arep mleding, arep jengking, arep opo, kuwi mau diumbar. Diumbar. Dari peralatan mandi ditukokne. Pokoke dek tuku apa ya aku ditukokne. Wis pokoke dekne menghargai nek adewe iki menungso. Tapi dek adewe iki pekerjaane cuman sekedar babu, tapi adewe diuwongne. Dari sini ki aku entuk penghargaan teko majikanku iki. Maksude dihargai nek bawa dewe iki memang ki uwong, tapi pekerjaane dhewe babu. Kan enek sing mikir babu iki nek matane rendah. Kadang wong Hong Kong kene wae ngerti babu iki mengkirik-mengkirik koyo kotor ngono kuwi juga enek, guys. Tapi nek sini iki kadange tak lepas. Aku pengen lepas teko majikan iki. Eman. Dekne yo eman aku yo eman deke. Aku iki sayang koyo apa aja kuwi mau wis tak anggap kaya anakku dhewe, iki tak anggap keluarga dhewe. Dhe'e ya semono uga dadi iki aku mlayu eman, dhe'e nglepas aku eman, dadi iki ewel-ewelan. Aku arep finish kontrak iki aku arep balik ora oleh. Arep balik ora oleh. Iso ono anakku karo bojoku kok nggo wereni. Dhe'e sing ngontrak ni. Tapi kan aku yo gak seneng-seneng koyo ngono. Kok ngono kuwi dadi carane iki kadang aku sing sungkan, aku dhewe sing sungkan. Dek aku arep nyapa wae iki ora dielokne. Kadang ki nak libur ki mau dekne sing nguteki. Rambut iku mau kon mariasi kon mirang. Kenapa kok rambutmu bulan iki ora mbok pirang? Dipirang. Ngono ki pokoke ngono-ngono ki. Lucu lah pokoke. Ya wis ngono iki, guys. Aku tak nyambut gawe meneh, tak lanjut nyambut gawe urung ngelap-lap. Kok sedang majikanku balik. Nak majikan balik ya aku gak iso nyapu-nyapu. Nak klodek kan aku diseneni. Dek ini kan berkait turu. Aku seneni jadi otomatis aku gak nyapu-nyapu. Linggu metukur karo ngetiki HP. Ya wis ngono ae ya. Semangat buat teman-teman pejuang devisa. Pejuang keluarga sehat selalu, sukses selalu kayak kumpul keluarga. Manik oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.